kanggo kanca. Biyen tanganmu genggem tanganku. Biyen pundamu enek kanggo aku nangis. Biyen guyumu nentremke atiku. Nanging saiki tangan pundak guyumu ilang saka uripku. Konco-koncoku kabeh bayangno apa sajatining kahanan sajroning dunya. Yen ora ana welas lan asi, ora ana uga kekancanan tanpa pamrih. Ing sajroning manah atiku, aku ngrasakno kepingin ngamuk waktu iku. Woi. Konco lan koncoku, elinga rasa atiku iki. Jaganen rasane welas asih iki. Sekian, terima kasih.